Miwah kakung sumawana putri ingkang sinubuh ing papan pahormatan wontenipun candhaipun pambagya harja ingkang angka kalih nuwun inggih panampi saking keluarga panjenenganipun Bapak Moharti Telasan Ibu Siti Mualimah wonten kalenggahan ing siang ratri menika badhe kasampaiaken dumateng panjenenganipun Bapak Suparmanto dumateng panjenenganipun Rama Bapak Suparmanto wekdal sasana kadherekaken sumangga ngantos sak doanipun sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah, la haula wa la quwata illa billah. Amma ba'd. Wonten ngarsa para sepuh, para kiai sedaya ingkang kawula takdimi, utaminipun panjenenganipun Bapak Kiai Muhdori saking Sekarjadi, Bapak Ibu para rawuh sedaya utaminipun keluarga besar saking Pinenganten Kakung, keluarga Bapak Nur Hamid Dalah Ibu beserta rombongan sedaya ingkang kawula hormati, sahibil hajah Bapak Muhardi sekalian ugi keluarga, ugi ingkang kawula hormati pinenganten kekalih yang berbahagia ingkang kawula tresnani. Syukron alhamdulillah wa syukurulillah wonten ing saah ingkang minulya menjelang siang punika kita sedaya pinaringan nikmatipun Allah Ta'ala kala wau saged sesarengan nderek paring doa idi pangestu atas akdun nikahipun ingkang putra inggih punika Calvin ingkang sampun kala wau kanthi sukses mlaksanakaken qabul wonten ing masjid. Nggih mugi-mugi mawon doa idi pangestu saking para rawuh saestu akdun nikah kalau kadadoske akdan ingkang mubarokan maimunan wa mardian ingkang mugiya pinenganten kekalih khususipun dipun paringi dening Allah Ta'ala tentrem, nyaman, sakinah, mawaddah warahmah umum kangge kita sedaya, khususe kemanten-kemanten kawak ingkang boten nyaman. Ngoten nggih. Kok boten nyaman pripun? Gering-gering masalahe. Nek wingi kula ngantenan niku kan wonge lemu-lemu. Berarti nek wedi lemu-lemu iku nandakno do nyaman, do tentrem, duwite akeh. Lah ngoten nggih. Soale wong gering duwite akeh iku ora pati pantes. Mugi-mugi mawon harapan lan doa kala wau dipun kabul dening Allah Ta'ala. Mila monggo kita iringi kanthi waosan sholawat Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Para rawuh hadirin hadirat hadakumullah. Wonten ing kesempatan punika kawula minangka talang atur saking Bapak Muhardi Dalah Ibu Siti Mualimah ugi keluarga. Kalau wau dipun aturke mboten panjang-panjang. Kula nggih ngoten boten dangu niki pun menjelang duhur. Pokoke ngeten, sing ngaran walimah. Walimah napa mawon? Iku intine mangan-mangan. Ra ngoten lho Bu Soale nek cara bahasa Arab walimah niku pesta yang dimana pesta tersebut ada makannya. Iku disebut walimah.
Sing pertama kula mewakili Bapak Muhardi sekalian ngaturke kalimat iktidar. Kalau wau harusnya niku pesta yang banyak makanan. Awit setengah 10 nek para rawuh nggih. Ibu-ibu are wau ana sing durung mangan. Ngenteni ngantek meh jam 11. Nggih mboten. Do ngeleh mboten kira-kira. Nggih ta? Mulakno ora perlu suwe-suwe. Ngenteni ngantek nguyus. Petugas KUA jam 10 nembe teko. Acara selesai pernikahan badane ndonga, ijik mlaku ke masjid mrene. Apa rak ngorong? Ngoten nggih. Mulakno mung sepisan mawon nika. Saking Bapak Muhardi sekalian nyuwun ikhlasipun, nyuwun maafipun ingkang kathah. Pertemuan yang didasari dengan ikhlas niku pasti akan menimbulno samroh ingkang sae sing sehingga dadi harapan lan doa pinenganten kekalih pinaringan sakinah mawaddah warahmah keluarga kawula Bapak Muhardi sekalian dalah keluarga Bapak Nur Hamid saged erat Allahumma amin. Ingkang salajengipun kalau wau dipun aturke lewat panjenengan Bapak Yai Muhdari kintun salam takdim. Nggih perlu kula jawab. Waalaikumsalam pun ngoten mawon nggih. Ingkang salajengipun dipun aturke sanjange wau taliyasih ya ora sithik ora akeh. Nek jaluke wong-wong niku tah sing akeh. Lak ngoten Bu soale kula niku ngantenan nawit besar ngantek tekan saiki. Niku do nggawa PCX. Nggih mboten. Tak ngerti tirakno PCX iki malah mas kawine murahan di Adawati Solah. Mboten anu niki. Tetapi niku mboten dados masalah. Kangge panjenenganipun Bapak Muhardi niku dipun tampi kanthi renanipun penggalih. Sebab napa? Sebab panjenenganipun Bapak Muhardi mpun berusaha mensiapke pesta pernikahan putri terkasih adik ratih. Umpama kok ora teko nek wau kan teko nek ora disiap. Umpama ora teko kaya apa wirange Pak Muhardi sebab ten Mayang Kidul niku nate wonten ngoten Mbak. Wis temenanan kemantene ora teko. Kira-kira ngoten niku sahibul hajat niku sae ngilo tah mboten. Kan mboten nggih. Mulakno puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala rawuh panjenengan sedaya sekaligus memberikan iringan doa atas pernikahan putra putri kekalih kala wau mugi-mugi mawon saestu niku pinaringan ridhanipun Allah taala ndadoske kekalihipun nyaman tentrem dipun paringi berkah dening Allah taala dalam berumah tangga Allahumma amin. Tentunipun Bapak Muhardi syukur sangat sebagai tiang sepah saged nikahke ingkang putri. Saestu ten zaman akhir. Niki tak kandhani sithik-sithik Bu. Kula niki ya ning kene diarani kiai, tapi setengah mambu dukun. Setengah lho kowe. Ana wong konsultasi tentang ngoten niku. Mbok anu kok iki anakku wis umur 29 tahun, tapi ora ana sing ngarep-ngarepno. Padahal niku wayune rek karo-karuan. Lho masalah ya apa? Kan ngoten sih nggih. Lho putrine Bapak Muhardi nek cara wong kuno wis ngentekno japa lah. Tetep delalah isi ora ana sing ngarepno. Alhamdulillah mboten dangu ingkang putri saking panjenenganipun Bapak Muhardi saged ngleksanakake tanggung jawab sebagai tiang sepah nikahaken ingkang putra. Mugi-mugi
tanggung jawab ingkang dipun lampahi merupakan perintah saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala punika nuwuhke pinten-pinten manfaat keberkahan dunian hatal ukhra. Allahumma amin. Sedaya ingkang dipun aturke panjenenganipun Bapak Nur Hamid dalah ibu lewat panjenenganipun Bapak Yai Muhdari sedaya dipun tampi kanthi asta kekalih. Mboten pirsa niku wau kathah kedhikipun. Pokoke wong duwe hajat niku ora pati peduli, Pak. Saiki lho, mbah sesuk-sesuk. Kono nyumbang ya karepmu, ora ya karepmu, sing penting wis ditata ning ngarep. Lek ngoten Pak Muhardi nggih. Wis ditata wau sanjange digasaki kok ketok enom. Nggih mboten. Kacamatanan. Lek ketang ireng-ireng sithik, muwani sithik karo-karuan. Pak Muhardi saking senenge panjenenganipun sehingga wis napa mawon wong ora dikeki tetep ditampa apa malih dipun paringi lho ngoten lho Pak Nur Hamid nggih. Dadi sedaya ingkang dipun aturke niku dipun tampi kanthi asta kekalih nggih sinarwa ndedonga dhateng ngarsa dalem Allah taala saestu mugi-mugi mawon tali asih saking panjenengan dadoske keluarga kawula, keluarga panjenengan saestu terjalin hubungan kekeluargaan ingkang sae mboten namung ten donya ngantos benjang wonten ing akhirat. Allahumma amin. Selajengipun Bapak Muhardi sedaya lah baik nganten kekalih dipun tampi. Beliau mensadari setelah akdun nikah punika sukses, tentunipun kekalihipun niku sampun dados putra putrinipun Bapak Muhardi. Sehingga tiang sepah di samping mendoake berusaha supados kekalihipun punika saged membina rumah tangga ingkang sae. Ngoten Pak Bu nggih. Lamun nata niki mangke diboyong tah pripun? Kemantene niki, Pak. Diboyong mrika ten mriki dititipke. Kemanten lanange nggih ngoten. Oh, manten lanange juga ditilar. Oh, mengikuti acara. Niki nggih kula kalih titip kalih jenengan. Wingi nggih kula aturna. Mantu iku nek awor karo mertua. Pertama basa nritik wapi rak karu-karuan. Rak ngoten nggih. Wong jenengan pun pengalaman, wong kula awit zaman Joko niku wis dadi konsultan perdukunan kok. Jadi hafal. Banyak masalah yang terjadi dalam keluarga. Ketika membina awal nek ngeten iki jek seneng. Kula nggih mboten nasihati penganten ini kira pati ngrungokno rak dong lah. Awal niku sae, Pak. Sesasi, rong sasi, telung sasi. Mulai ana gelas pecah. Nggih mboten. Bentak-bentikan. Mulakno ngoten niku biasa solusine iku atuk misa. Nek cara kula kan ngoten. Wong tuwa ndongakno, kowe nek ning kene monggo nduk tak bimbing tapi wong tuwa sadar mekaten. Anake kedah mensadari ngoten. Jadi nek awor terus kok kerahan ya bisa lah. Saat lu bubuk dari tak kerubaani kan ngono sih. Nek cara biyak kula ngaji ten balaghah. Jadi akan ku cari tempat yang jauh. Mek apa kok ngadoh supaya litak kerubaani mek iso per. Mulakno solusine gaweke omah. Aden gawekno omah. Ora iso duwe duit. Rak di duit kontrakke. Kan ngoten sih. Niku sing biasa terjadi. Nanging fa insyaallah putri saking Bapak Muhardi panjenenganipun tentu sampun apal. Ngoten Pak Bu. Soale hubunganipun putra jenengan kalih putri kawula niki kan pun dangu nggih. Pun dangu Pak. Pun dangu terjadi di tempat pendidikan. Oh, jadi wong niku nek pendidikane rada lumayan.
niku ngarahno ya rada lumayan. Pati-pati ana masalah dalam keluarga sebab satu sama yang lain niku tidak nyambung. Lah nek duwe mantu pinter nyambung ngoten niku gampang urusane. Dungane panjenengan sedaya mugi-mugi mawon kekalihipun raket nyaman, tentrem, sakinah, mawaddah warahmah dipun paringi berkah Allah, rezekinipun berlimpah, pinaringan duriyah ingkang salih salihah. Allahumma amin. Boten namung dateng ingkang garwa bektinipun nanging kalian tiang sepah kekalih, begitu juga kalian mertuanipun kanthi sae. Ingkang salajengipun Bapak Muhardi tentunipun nggih sampun berusaha Pak. Ibu-ibu wau pondo rodok terlantar. Maksudipun nggih sae. Nanging meskipun kanthi niat ingkang sae saking sahibil hajah lewat kawula, tentunipun beliau mensadari banyak kekurangan. Awit awal panjenengan silaturahim wonten ing papan panggenan kawula, tentunipun sisi penghormatan, panggenan, palenggahan, napa mawonipun kok wonten kekirangan. Nyuwun ikhlasipun, nyuwun gungipun pangapunten. Ngoten para awak Bu sepindah malih ngaturke ribuan terima kasih atas idi pangestu dateng panjenengan sedaya utami saking keluarga Bapak Nur Hamid. Boten panjang lebar mekaten ingkang kawula aturke mewakili Bapak Muhardi dalah Ibu Siti Mu'alimah. Sepindah malih ngaturke matur suwun ingkang sakatahipun mugi-mugi mawon saestu majelis punika walimah punika minangka sabab tinurunipun rahmat saking ngarsa dalem Allah taala khosoh kangge pinengaden kekalih sumambrah dateng kita sedaya utaminipun keluarga kawula Bapak Muhardi dalah keluarga Bapak Nur Hamid. Allahumma amin. Mekaten atur saking kawula mewakili saking panjenenganipun kirang langkungipun nyuwun gungipun pangapunten. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin akhirin wasallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sahabati rasulillahi ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'ma yukafi umasidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li adimi sultani. Allahumma ya rabbi barakati di silaturrahim. Nas'aluka lana walahuma al-ismata wal lutfata war rahmata ma'at tadbiri fi majarat bil maqadir innaka ala kulli syai'in qadir. Wa nas'aluka lana walahuma walisa iriman hadra fi hadhil walimah al khaira alladzi la yamlikuhu illa ghairuk. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dipun istirahat kalian nggih. Lagu pangge kakraksara karata lumaku sun saking Sukerta sun pepuji ngersaning yang sang purba sumelah wenda panggilaku kang utama balangan gantal kang pinanganten kakung kang diarani gondang tutur wontenipun ingkang putri gondang kasih purnanipun sampun kabalangaken dumateng sariwit pinanganten kakalih wontenipun
wicara salajengipun nuwun injih badhe kapiyak atiga. Saderengipun kapiyak atiga wontenipun sarimbit pinanganten putri badhe hambalaken balangan gantal kang kedadening sangka suruh kang temuruse kang kaiket saka wenang lawe seta yen digigit padha rasane. Kabalangaken wonten ing jojonipun sarimbit pinanganten kekalih kanthi apaku tingal balang gantal kaiket benang lawe kang kedadening sangka suruh kang temuruse suruh kang ngandhut ing laku adat kang kebaing kautama kanthi kebaing pangrasa lan pangati-ati kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim. Sirih kang kabalang mugi kanthi beta pinten lan barokah saking sedayaning para pinasis, mugi kanthi berkah para nabi lan para wali. Anggenipun sarimbit jawat asta ngaturaken sembah bekti dumateng Raka garwa, nyuwun idi pangestu dumateng garwanipun Kang Mas Bagus Calvin, dumateng Roro Ayu Pratiwi Mugya yen tondo bekti sampun kaparingaken dumateng Kang Mas Bagus Mugya sakinah lan mawadah ingkang pikantuk saking keluarganipun kekalih. Purnanipun ngaturaken jawat asta dumateng Raka garwa Kang Mas Bagus Calvin. Kang Mas, kula ngaturaken sembah bekti kula minangka yen kula tondo bekti dumateng panjenengan tampi Kang Mas. Mawi anggenipun samangke kula ngladuk dumateng panjenengan anggenipun bebrayan wonten ngalamadya wonten kirang langkungipun kula nggih nyuwun pangapunten Kang Mas. Ya diajeng sira tak paringi pangapura sekabehane donya lan akhirat. Ya diajeng purnanipun sampun paripurna kalajengaken kapiyak atiga suku ingkang tengen wonten ing nginggilipun atigan utawi telur utawi endhog wontenipun asta tengen krasuk wonten ing suku tengen ugi miji samparanipun Raka garwa minangka tandha bekti yen sakmenika Roro Ayu Ratih sampun sah mungguhipun nagari nusa tuwin bangsa. Muginipun anggenipun leladu dumateng garwanipun mugi tansah damel bombong manah dumateng Kang Raka garwa Kang Mas Bagus Calvin Nizar. Purnanipun hamiji samparaning Raka garwa sampun paripurna kalajengaken anggenipun basuh utawi ngresiki samparanipun Kang Raka garwa sampun paripurna kalajengaken ngagemaken sendal kang sampun sumadya menika. Purnanipun kalangjengaken junjat junjung derajat minangka boten pratandhakaken boten beda-bedakaken wanita lan priya sedayanipun sami jajaripun hananging minangka tawanduk tetep inggil ingkang kakung. Purnanipun sampun paripurna kalajengaken wicara salajengipun wontenipun adicara sampun jamas suku sampun paripurna pramila kaderekaken saking Roro Ayu Ratih Yulia Pratiwi kalian Kang Mas Bagus Calvin Nizar Zulmi handherekaken kanthi maos sholawat Nabi kang kakhususaken dumateng Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi idi pangestu ingkang Raka garwa kanthi handherekaken ngubengi dumateng Raka garwanipun kanthi waosanipun sholawat.
mugi kanthi berkah barokah selawat sampun kaaturaken dumateng baginda Rasul. Mugi leres-leres pikantuk magfirahipun, mugi pikantuk pitedah anggenipun sesimahan kegandengan, mugi tansah kajiwa kasarira wilujeng slamet tenepe saking roh beda tinaket saking rahmatipun Gusti kang murbeng wikan. Purnanipun kalajengaken sinduran sangka kain werni abrit muda, celengipun wonten pethakipun kang kasampiraken wonten ing saribit pinanganten kekalih kagendong dumateng Rama saking panjenenganipun Bapak Mohardi. Wontenipun embungan badhe kaderekaken dumateng Rama Mohardi Ibu Siti Mu'alimah wonten wingkingipun kaderekaken. Monggo Rama kaderekaken putra putri kita kan derekaken panjenengan minangka tuhu bekti dumateng tiyang sepuh. Mugi sakloron handherekaken ing ngarsa sang tulodo ing madya mangun karsa tutwuri handayani. Iya ibuke, muga wong tuwa kang dadi ceconto maring anak ayo padha diajak lumaku ana ngalam donya. Anggenipun lumaku kanthi lon-lonan ya ibune ya alon-alon asal selamet, gremet-gremet asal selamet. Monggo ibune nderekaken Rama, mugi kanthi kaderekaken sinduran upacara sampun nedeng kalampahaken Rama lan Ibu kang jumenengaken tanggap ing sasmita. Wondene Rama Ibu panganten tansah bingah miyarsa langkung adat panggih sindur sebagai warni abrit muda kaliput warna putih sampun kupapanaken ing badanipun sarwit pananganten kekalih. Purnanipun wicara wontenipun kerombongan kalajengaken adicara wonten tanem jero dumateng panjenenganipun Bapak Mohardi dalasan Ibu Mu'alimah. Wontenipun bapa kalenggahaken wonten tengah. Nggih, mangke saged mangku ingkang kakung wonten pupunipun Bapa Mohardi ingkang tengen, ingkang estri wonten pupunipun Bapa Mohardi ingkang sisih kiwa. Nggih, monggo sami kalenggahaken. Nggih, kalenggahaken gandeng kemantene lemu-lemu nggih di dekek ting pinggir mawon nggih, mboten kiyat mangke. Lajengipun Ibu Siti Mu'alimah nyaket wonten saribit pengantin putri nggih sinambi mangsuli tangklet dumateng Bapa Mohardi. Bapa abot ndi to saklorone, abot sing lanang apa sing wedok Bapa? Ibune nggih Bapa retenono ya ibune. Loro karo podo abote, ora ana abot ran ora ana enteng, bobote podo wae. Lir kadya aku ora bakal mbedak-bedakno siji anak mantu lan siji wong liya, kabeh tak anggap anak kandung kabeh. Purnanipun sampun paripurna kalajengaken tanem jero. Penganten kekalih katandur dening Rama miwah Ibu teges ing kelanggahaken ing dampar keprabon kencana pinajang kapiyarsa dening para kadang kakung putri mulya. Nduk nang tak tandur nang alam donya pilakune Rama lan Ibu contonen ya nggih sing apik sing ala padha tinggal. Nggih Rama handherekaken. Purnanipun wicara tanem jero sampun paripurna kadherekaken milujengaken wicara salajengipun. Nun injih kacar kucur rezeki iso lumintu kanthi mancur, wong liya iso dadi sedulur. Kacang kawak dele kawak, wong liya iso dadi sanak. Kacar kucur kang ateges guna kaya saking pinanganten kakung kang pinanganten Prameswarinata kaparingi kaya guna dumateng Raka garwa kang Mas Bagus Kalbin
kasentakaken dele kawak kacang kawak wonten ing pangkuwanipun Roro Ayu Ratih Zuliwa Pratiwi diajeng tampanan kaya gunaku nggih Kang Mas kula tampi kanthi asta kekalih kaya guna kang panjenengan paringaken dumateng kula Kang Mas ya diajeng tampananan diajeng purnanipun tak paring kaya guna kang diparingake maring Rama lan Ibu nggih kadherekaken Kang Mas monggo mangke dipun paringaken dumateng Rama dalasan Ibu nggih diajeng monggo ayo padha dirapekno ditaleni diiket dan diparingna maring Rama lan Ibu nggih Kang Mas sendika dawuh minangka pandingan panjenengan Kang Mas monggo dipun aturaken dumateng Rama lan Ibu monggo kanthi lonan sarimbit anggenipun beto kaya guna kang sampun diparingaken dumateng Kang Mas Bagus Calvin kaparingaken dumateng Rama lan Ibu saking Bapak Muhardi Ibu Siti Alimah Ibu Rama kula ngaturaken kaya gunanipun Kang Mas Bagus Calvin kang dipun paringaken dumateng kula paringaken dumateng panjenengan Rama Ibu ya nduk tak tampa kaya guna sing mbok paringna maling Rama lan Ibu ya nggih ya nduk matur nuwun muga barokah malimpah rezekimu wong loro omah-omah muga-muga atut runtut lir kadya mimi lan mintuna pangestunipun Rama Ibu purnanipun kacar kucur sampun paripurna kalajengaken wontenipun dulang gembul bujana tumuju ing palenggahan pengantin kekalih pinarak anggonipun raras sinambi ngraosaken dedaharan gembul bujana ingkang istri paring dedaharan dumateng ingkang kakungipun Kang Mas wonten daharan kula damel piyambak kala enjang jenengan raosaken Kang Mas nggih diajeng kene tak rasakne ayo dulangke maring aku nggih Kang Mas pripun Kang Mas rasanipun wah jan sekeco diajeng malih to Kang Mas oh iya wong aku jek kurang ngeleh Dik pisan kas Dik ije kurang nggih didulang pisan kas lagi wong lanang pisan jek kurang mugi kanthi dulangan kang sampun kaparingaken dumateng Raka Garwa kang katimbalan lir gantya kanthi lir gumanti dulang bujana dumateng Kang Mas Bagus Calvin nyuwapi panjenenganipun Kang Raka Garwa nggih piye diajeng matur sembah suwun Kang Mas raosipun nggih sekeca iya wis ora ana liya rasane sepaling enak kecuali masakamu diajeng matur suwun Kang Mas purnanipun gembul bujana sampun kaparingaken dipun lajengaken ngunjukaken tirta wening tirta kang dipun arani banyu wening menebeng kalbu minangka menepipun atinipun saribit pinangkanten kekalih sampun nyawiji manunggal dadi siji ora bakal ngetangeti maring sisian liyane ora bakal ngeti karo wong wadon liyane ora ana sing paling ayu ana ing alam donya kecuali padha setiane seumur hidup sampai ditemukan teng akhirat kaunjukaken tirta wening mugi kanthi tirta kang tumiba ana ing alam donya saking swarga loka kang undipun unjuk dening sariwi pinanganten kekalih anggenipun badhe hambangun bali wisma mugi lancar gumancar kaya pancuran banyu kang tumepen ana ing langit tumiba ing dhuwur bumi putih suci kaya prilaku akhlak lan ihsan maring kalbu atine sariwit pinanganten kekalih purnanipun ngunjukaken tirta wening wondinipun wicara salajengipun lolos duwung kang dipun kawestani njabut pusaka njabut gegaman
kajabut duwungipun saking sarit pinanganten kakung habade handherekaken lumarep sowan Hambiantara wonten pangarsanipun Rama dalasan ibu ngaturaken sembah bekti nyuwun idi pangestu dumateng Rama lan ibu. Kang Mas Calvin iya diajeng monggo kula aturi lumarep sowan wonten pangarsane Rama lan ibu ngaturaken sembah bekti nyuwun pangestunipun Rama lan ibu kadherekaken. Kang Mas kanthi repepeh sarimbit pinanganten lumarep Hambiantara wonten pangarsanipun Rama lan ibu. Ibu kula ngaturaken sembah bekti kula dumateng panjenengan ibu mawi wonten klepat keluputipun kula milai alit ngantos dewasa ngantos sakmenika anggenipun kula kegandengan kelawan kadang kula sesimahan dumateng Kang Mas Bagus Calvin ngaturaken sembah bekti kelepatan kula dumateng ibu dalasan Rama mawi kula dereng saged damel bombong manah panjenengan Rama panjenengan tansah pangapunten dumateng sedaya kekilafanipun kula dalasan Kang Mas Calvin. Iya nduk aja padha nangis ibu wis ngapura maring sliramu sak kloron. Iya nduk aja padha susah padha bungao maring sliramu anggonmu jojodohan lombaning samudraning bebrayan. Ya nduk muga-muga dungane Rama lan ibu maring sliramu tetep dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Ya nduk enggal pikantuk nduriyah putra putri soleh lan soleka. Ya nduk pangestunipun ibu pangestunipun Rama ngaturaken sembah bekti kula oleh panjenengan Rama ampun kesupen dongaaken dumateng kula dalasan garwa kula Rama ibu. Ya nduk dongane ibu lan Rama tetep maring sliramu saben-saben bar salat 5 wektu Rama lan ibu mesti ndongakno maring awakmu. Nggih aku titip anakku dok. Ya nggih Rumatono Kandanono Imamono kanthi legawa manahmu. Ya nggih aja mbok kasar aja padha tukaran dene ana enak ya bareng-bareng ora enak ya bareng-bareng. Nggih Rama nggih ibu kanthi lir gumantos saking panjenenganipun Roro Ayu Ratih pindah wonten ingkang Rama Kang Mas Bagus Calvin pindah wonten pangkuanipun ibu. Ibu kula ngaturaken sembah bekti kula ibu dumateng panjenengan mawi anggenipun kula ngaturaken sembah bekti kula dumateng ibu dalasan Rama dereng saged damel bombong manah ibu dalasan Rama kula nyuwun gunging pangapunten. Mugi anggenipun kula sesimahan dumateng putri panjenengan mugi tumuju ning wonten ing donya wonten tumuju ing akhirat mugi saged abadi selawasipun Rama ibu. Iya nang sakmono uga ibu yo ndongakno marang sakloronmu anggonmu omah-omah muga awet atut runtut lir kadya mimilan mintuno. Ya nggih ibu ora iso ngaweh apa-apa ora iso ngaweh bondo lan donya namung ndongakno maring sliramu. Ya nggih ya nduk pangestunipun Rama ibu kanthi lir gumantos lir gumanti wonten pangarsanipun Rama lan ibu ingkang sakmenika gantos Bapak Nur Hamid dalasan Ibu Listiawati kanthi lon-lonan kanthi temetesingipun waspa
wonten dleweran Ibu Rama, kula ngaturaken sembah bekti kula kalayan garwa kula. Panjenengan tampi Rama. Iya nang, iya nduk, kene nyaketo maring Rama lan Ibu. Kene nduk, padha sungkem lan bekti maring Rama lan Ibu, ngestuaken dawuh Rama. Rama, kula ngaturaken sembah bekti kula mawi milai alit hingga ageng menika kula dereng saged damel bombong manah panjenengan Rama. Kula kemutan panjenengan madosi nafkah siang sampai malam, tak mengenal lelah untuk menghidupi keluarga, tak lekang dengan waktu. Sebagai tanggung jawab seorang suami, Romo, berikanlah pengampunanmu untuk Ananda. Semoga Ananda berdua menjadikan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Mohon doa dan bimbingannya Romo, agar kedepannya keluarga kami jadikan keluarga yang bahagia, sakinah mawaddah dan warahmah. Ibu ngaturaken sembah bekti kula dumateng panjenengan Ibu. Mawi kula teresa kedamel marem bombong manah panjenengan Romo dalasan Ibu. Ibu, kula taksih kemutanu waktu masih kecil Ibu mengandung, melahirkan, membesarkan dengan penuh susah dan payah, dengan jeritan-jeritan, dengan kesusahan untuk membesarkan anak-anakmu Ibu. Mungkin hari ini aku belum bisa membalas semua kebaikan-kebaikanmu, dan sampai kapanpun aku tidak bisa membalas kebaikan itu. Dengan kasihmu Ibu, mohonkan ampun atas segala dosaku untukku dan suamiku. Dengan kerinduanmu Ayah, Bunda, semoga Allah memberikan pengampunan buat Ananda berdua. Doakan Ayah, doakan Bunda. Ibunda, anakmu Calvin bersimpuh di pangkuanmu. Dengan jari-jariku yang tertujurkan air mata, memohonkan belas kasih dan ampunku untukmu Ibu. Tiada yang mulia di sisiku kecuali Engkau dan Ayah. Ibu, terimalah semua sembah bektiku kepadamu Ibu. Ayah, doakan terus anak-anakmu jangan sampai lekang dimakan oleh waktu. Doamu yang selalu kutunggu-tunggu, semoga dengan kebahagiaan-kebahagiaan yang Allah berikan kepada keluarga kami, menjadikan keluarga yang hakiki, keluarga yang sempurna, bahagia dunia dan akhirat. Ibu, maafkan anakmu Ibu. Aku kan selalu memaafkan dirimu anakku. Sampai kapanpun kau seperti anakku yang baru lahir, kulahirkan di dunia ini. Jangan kau merasa resah, gundah dan gelisah. Doaku selalu menyertaimu anakku. Sabar dan tawakalah untuk meminang seorang istri, karena seorang laki-laki memenuhi tanggung jawab beban yang begitu besar. Maka dari itu bertanggung jawablah kepada istrimu. Jadilah seorang imam yang bisa menunjukkan surga buat istrimu. Menjadi seorang imam, menjadi seorang panutan buat anak-anakmu kelak nanti, setelah kamu sudah punya momongan. Yang sabar anakku, doaku selalu menyertaimu. Tidak ada lain selain doaku. Engkau adalah pujaan dan pelayan hatiku dunia dan di akhirat. Jangan engkau resah dan gundah, jangan engkau menangis Ibu. Terima kasih atas doa-doamu kepadaku. Terima kasih Ibu, terima kasih Ayah. Setelah usai memohon doa restu kepada Ayah dan Bunda,
untuk sang mempelai berdua kembali berjalan berdua bergandeng tangan, duduk di pelaminan untuk memadu kasih dan cinta. Semoga dengan teriringkan doa ayah dan bunda, Allah mengabulkan semua apa yang menjadikan cita-cita dari sang mempelai berdua. Ayah, bunda, terima kasih atas semuanya. Hari ini Ananda bersimpuh di pangkuanmu. Kang Mas Ratih mengucapkan mohon beribu-ribu ampun, beribu-ribu maaf. Sekarang surgaku ada di telapak kakimu. Surgaku bukanlah di bawah telapak kaki kedua orang tuaku, tapi surgaku ada di bawah telapak kakimu. Maka dari itu, terimalah sembah bektiku kepadamu, wahai kakandaku. Terimalah pengampunanku, berikanlah pengampunanmu buat Ananda. Ku terima wahai seorang istriku. Semoga engkau dijadikan belahan jiwaku yang menjadikan belahan dunia dan akhirat, menjadi wanita yang sempurna, menjadikan wanita yang solihah, yang bisa menuntunku menyampaikan surga nanti, yang bisa menjauhkan sampai api neraka dan menutup neraka itu selama-lamanya. Terima kasih istriku, terima kasih suamiku. Mari kita selalu bersatu dan berpadu dalam suka dan duka. Semoga Allah memberikan kebahagiaan dunia dan akhirat. Semoga Allah memberikan rahmatnya kepada kita. Semoga Allah melahirkan inayahnya, anugerah seorang anak yang solid dan solikah nantinya. Terima kasih istriku, terima kasih Kang Mas. Setelah itu udah selesai acara, selanjutnya cium kening, yang mana memberikan tanda bukti kasih sayangnya seorang istri kepada suami, yang hari ini sudah sah menjadi seorang suami dan istri dunia dan di akhirat. Terima kasih Kang Mas, terima kasih dan terima kasih. Setelah usai sarimbit, dipersilakan untuk duduk di pelaminan kembali. Iya, mohon maaf untuk hadirin semuanya yang hari ini ikut menangis, atas kita mengikuti season sungkeman ini. Apabila memang kita menangis, kita wajar, karena itu nanti yang akan terjadi pada kita semua. Nun dumateng panjenenganipun para kadang kula sesepuh bini sepuh ingkang Hakum Mestuti pepainung katoman ingkang pandas pinundi saking panjenenganipun sumangga sampun paripurna wisudunipun saribit sampun paripurna milai awal hingga akhir. Lunggenipun wicara salajengipun petik mawarni petik citra kang dipun kawestani foto bersama. Wontenipun foto bersama ingkang sepisan. Pertama dari keluarga mempelai putra, dari keluarga Bapak Nur Kamit dan juga Ibu Listiawati, semuanya tamu hadirin dari pangombyong sari pinanganten kakung, monggo katuri saged lir gantian nggih, lir gantosan, lir gumanti. Anggenipun petik mawarni petik citra kang dipun kawestani foto bersama. Itu yang pertama, bisa foto dari keluarga pinanganten kakung. Dilanjut foto yang kedua dari keluarga mempelai putri dari Bapak Muhardi. Semuanya nanti bisa dipun aturi lir gumantos lir gumanti anggenipun petik mawarni petik citra kang dipun kawestani foto bersama mekaten. Nggih, saking kawula minangka wonten sesulih talang atur milai awal hingga akhir anggenipun pawan kelawan pangandika panjenengan wonten subasitunipun wonten kirang tresnaken penggalih panjenengan minangka sesulih talang atur saking panjenenganipun Bapak Muhardi dalasan Ibu Siti Mualimah kula nyuwun gunging pangapunten sakadha-kadhaipun lan kawula cekapaken semanten wallahul afiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking panjenenganipun saking audio dipun wangsulaken malih semoga nggih.